Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi insanin ila yaumiddin. Wa qala aidan fankihul ayyama minkum was solihina min ibadikum iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Al-ayah sadaqallahul azim amma ba'du. Sesepuh aja sepuh ingkang tansah kalau hormati dumateng panjenipun kadang besan soho calon pinangatan kakung saking telatah Lamongan soho pendarepun sedaya ingkang tansah kula hormati dumateng panjenipun Bapak Ketua saking KUA Kecamatan Patian Rowo soho pendarepun ingkang kula hormati panjenipun Bapak Haji Imam Hudori soho keluarga ingkang tuhu bagyo mulyo. Saderengipun kula ngaturaken langkung ingwin monggo kula dalah sampun sami tansah mujakaken raos puji dalah syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dene punapa kula dalah sampun sami katetek wonten ing ngri kelenggahan enjang punika taksih keparang zakat muajah silaturahim ijabatud dakwah. Menapa ingkang dados undanganipun Bapak Haji Imam Hudori sakeluarga pilih panjenipun wonten ing rikelenggahan enjang punika keparenga badhe ngentas pitulus putra putrinipun ingkang pun paring asma Adik Faridatun Nisa ingkang badhe abdun nikah kali panjenipun piantun kakung saking Lamongan ingkang pun paring asma Mas Feris lajengipun boten sumerep kula ngapunten putra saking panjenipun Bapak Sunari saking tlatah Lamongan. Mugi-mugi kanthi nyuwun bil berkah donga pangastu panjenengan sami wonten ing enjang punika. Mugi-mugi kemawon anggenipun badhe nglaksanaken akad nikah mugi tansah lancar boten wonten aral pambengan suatu napa. Amin Allahumma amin. Ingkang kaping salajengipun ing mriki kula pinatah ing kardi. Supados ngaturaken menggah rencaning adicara acara akad nikah ingkang kelampah wonten ing injang punika saderengipun acara kelajengaken ing mriki badhe kala aturaken menggah sunanipun acara ingkang sampun dipun rantam dening keluarga acara ingkang kapindhah niku menika atur pambuka kelajengaken acara ingkang kapilih nggih menika pasrah saking sedherekipun wali saking wali nggih panjenengan Bapak Haji Imam Hudori kelajengaken acara khotbah nikah di bawah acara ingkang kaping 3. Acara ingkang kaping sekawan acara akad nikah niki mengke panyuwunipun saking panjenipun ingkang kagungan dalem sebab dipun pimpin panjenipun Bapak Kiai Hamdi. Namung mekaten acara ingkang badhe kelampah wonten ing enjang punika ananging saderengipun acara kawitan ing mriki monggo kita buka sarengan wonten ing enjang punika mugi-mugi sedaya acaranipun tansah lancar boten wonten alangan setunggal punapa. Illa hadhihi niyah wa la kullin niyatun sholihah dirballahi ta'ala al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kalajengaken acara ingkang kaping kepilih ing menika pasrawali utawi pertanyaan-pertanyaan ingkang badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Bapak wakil saking Ketua KUA Kecamatan Patian Rowo. Dumateng panjenenganipun Bapak petugas wekdal sakapipun kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina qurrata ayun Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ma ba'd. Ingkang kula hormati para kiai, alim, ulama, sesepuh, bini sepuh yang wonten dahsyat kinurmatan. Ingkang berbahagia wali nikah calon temanten kalih wonten ing wekdal menika, ugi para saksi, para pilenggah kakung saha putri sedaya kemawon sepindah, monggo kita sareng-sareng rasa kersa syukur kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Punapa wekdal menika kita tasih pinaringan rahmat hidayah saha nikmat sang Gusti Allah sehingga kita saged angempal sarengan wonten mriki panggenan boten kirang setunggalipun punapa shalawatuhu wa salamu ala nabi rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad begitu saya kunjung intel masanipun lan mugi-mugi mawon wonten ing wekdal menika ngatos yaumil akhir kita tansah pikantuk syafaati panallahumma amin. Cek aos kemawon nyuwun sewu kula minangka wakil saking kantor urusan agama Kecamatan Batan Rowo ngaturaken gunging panuwun atas wekdal ingkang sampun dipun paringaken dumateng kula. Ugi nyuwun sewu sekedhik dalem matur nggih menika perlu dimangertosi bilih dinten menika dilaksanakaken pernikahan atau peristiwa abdun nikah antara Mas Faris Sulianto kalian Mbak Faridatun Nisa kanti dipun bayar mas kawin arupi yotro jumlahipun Rp1.000.000 kang 100 rupiah kalian seperangkat alat sholat wondene ingkang dados wali nggih menika Bapak Haji Imam Kutori mangke dipun wakil taukil wali dumateng panjenengan nggih. Taukil wali dumateng panjenengan nggih. Nggih nggih ngoten nggih nggih. Pramila minangka saking petugas kantor urusan agama Kecamatan Batian Rowo dalam selaku petugas ugi selaku yang menyaksikan pencatatan pernikahan wonten ing wekdal menika. Kados mugi-mugi mawon napa ing dados hajat saking keluarga, hajat saking temanten kekalih ugi hajat sedaya kemawon sageta tansah pinaringan ridho saking Gusti Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Sadèrèngipun sedaya kelampahan monggo kita sareng-sareng caos hadiah Fatihah dumateng calon temanten kalih mugi-mugi mawon anggenipun badhe bebrayan menika tansah pinaringan ridho saking Gusti Allah, dipun paringi umur ingkang panjang, dipun paringi rezeki ingkang kathah halal barokah manfaat fi dunya wal akhirah, dipun paringi momongan-momongan ingkang saleh-saleh halang saged tombina keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tebih saking stenipun balak syafa'ati Rasulillah hadza kulliniya bil khusus syahrusyan syaulil lailaul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim arrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in walaupun amin. Salajengipun nggih menika pasrah nggih, pasrah. Kalih panjenengan mitra kula panjenengan wakil kula panjenengan nikahaken putra kula paring dhumateng Isa dikantuk Ferry Sulianto ganti mas kami 1.500.000 rupiah dengan seperangkat alat sholat. Kulo tangge anggenipun pasrah wakil datang kulo kapure nikahaken putra panjenengan Fardhurun Isa angsal Ferry Sulianto ganti mas kawin alat sholat soho yotros 1.100.000 rupiah dibayar tunai. Sini pun sakit nggih. Bapak saksi sakit nggih? Sakit. Panjenenganipun Bapak
Ketua KUA Kecamatan Padanrowo kalajengaken acara khutbah nikah wonten wekdal dalu siang punika ingkang badhe dipun aturaken dening panjenengan Al-Haj Muhammad Afifullah dumateng panjenengan wekdal kala semangkaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا وجعله نسبا وشهرا وكان ربك قديرا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahuda amma ba'd fa ya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bi taqwallah qala Allah ta'ala fi kitabihil mubin ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa qala ta'ala يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الرسول صلى الله عليه وسلم أن النكاح سنة فمن رغب عن سنتي فليس مني وقال أيضا يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج في سورة الروم ومن آيته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا تسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة صدق الله العظيم وصدق الله.